Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bima tati wa fadha alaina min barakati wa asrari fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawiki satu fasal wa min syarti sihhatis sholati alal janazati lan iku setengah saking syarat sahipun salat jenazah at-taharatu utawi taharah wasitrul aurati lan nutupi aurat bil ittifaqi. Ya Mas ya. Maksudnya imam madhab niki berarti ittifaqi, tapi wonten cabange Syafi'iyai, Hambaliyai, Hanafiyai utawa Malikiyai iku cabange. Jadi syaratnya kudu suci saka hadas, suci saka apa penganggo tempat lan sakabehane niku. Terus nutup aurat. Wa qala Sya'bi lan ngendika sapa Imam Asy-Sya'bi wa Muhammad bin Jarir At-Tabari. Ngendika ne tajuzu angsal apa salat jenazah bi ghairi taharatin kuwi lho. Gak taharah gak apa-apa. Titik. Wa yaqifu lan ngadeg al-imam sapa imam indara sirrajuli teng sirahipun. Wah, nek ngadeg maksudnya ning sandinge Mas, sandinge Mas. Gak genahi. Sandinge sirahipun mayit lanang. Nek wong wedok wa ajuzil mar'ati lan monteng menjalan metu. Napa nek ajuz nih Mas? Pantat. Iya. Bokong. Ya weteng wis. Tapi gini, Bokong, Pak. ajus iki. Iya bokong iku. Bokong. Ajus iku bokong niku. Pas blenduke niku lho. Kan tepat sing nyelengne kuwi ta. Heeh, pak Mas ya. Indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Abi Yusuf lan Imam Abi Yusuf wa Muhammadin lan Imam Muhammad. Yang kali niki murid ya Abu Hanifah. Dene Asy-Syafi'i mboten katut murite. Wa qala Abu Hanifah lan ngendika sapa Abu Hanifah inda sadri rajuli. Jadi nek mayite lanang ndek dodone. Wa ajuzil mar'ati nek wedok sami kalih niku wau ndek bokonge. Maksudnya duduk pas ning bokonge kuwi searah lah. Wa qala Malikun lan ngendika Yo pas to, Pak. ya wis kuwi lah. Pokoke gak ngidek bokonge lho. Kuwi iku dipahami ngono. Wa qala Malikun lan ketika sapa Imam Malik lah nek wong lanang minar rajuli saking wong lanang inda sadrihi ndek dodone wa minal mar'ati lan saking wong wadon mayit wadon inda ajuziha ing ngersani ajuse wong wedok napane bokonge niku Lho apa bedane kabeh Abu Hanifah? lah yo kuwi apa bedane wong padha Iya. lah iya Terus. lah yo kuwi kok disampekno nek beda kata-katane beda. Oh, gak ada asline iki ben teliti awakmu ya. Komen nang ngene. Apa komen? Awake kan komen. Nyapa padha kok dikene. Ben Kok teliti bae kan ngono paling kira-kira lho. Heeh. Nek ngene bedane mek minar rajuli wa minal mar'ati niku bedane. Kapan cara menyampaikannya? Baik faslun tawi satu fasal wa takbiratul janazah lan utawi takbir salat jenazah arbaun niku sekawan bil ittifaqi kelawan kemufakatanipun para imam. Wayuh kalan dipun hikayahaken an Ibnu Sairin saking Imam Ibnu Sairin salasun. Apa telung takbiran ya. Wa an Hanifah ibnil Yamani lan saking Imam Hanifah bin Yaman khamsun. Tawi 5 kata-katanya 5 ayat yuhka misal apa 5 kata 5 takbiran. Wa qala Ibnu Mas'ud lan ngendika sapa Imam Ibnu Mas'ud sahabat Rasulullah niki kabaro takbir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jenazah ing atas jenazah tis'an ping 9.
wa sab'an lan ping 7 wa khamsan lan ping mampurak wa khamsan lan ping ngawak meneh gak adus kene lansangi buat panas ya ini Mas ya Apa nih? kok enak lansangi tuh Rasanya. apa Orang koko. wa arba'an lan ping 4 fakabiru moko takbiro sira kabeh ma selagine kabar takbir al imamu sapa imam. Nah nek iki kan pahame kan pokok melu imam ngono ya. Imam ping 9 ping 9. Enten persoalan niki mangke. Fa in zada moko lamun nambahi sapa imam. Sapa imam. Ala arba'in ing ngatasi papat lam tatul moko mboten batal salatu napa salate. Titik. Utawa wong lah fa in zada moko lamun nambahi sapa wong ala arba'in ing ngatasi papat. Luwih teko papat takbire lam tatul mboten batal salatu apa salate wong. Salat jenazah ini kula maksudnya. Wa idza shallalan are kalane salat sapa wong khalfa imamin ning burine imam berarti makmum dekne. Fazada terus nambahi sapa iki Mas? Makmum ya kudune ya. Yo. Iya lho. Ya delok burine piye? Burine imam. Lah iya. Ala arba'in lam yutabihu lho. Imam berarti, Pak. Imam ta berarti ya? Imam. Lah iya arek kalane wong ku salat ning burine imam fajada terus nambahi sapa imam ala arba'in ing atase papat luwih teko papat takbire lam yutabihu fi ziyadah nek iki. Dadi makmum niku mboten ndereki imam fi ziyadati ing dalem takbir sing luwih teko papat iku mang. Ngoten. Wa an Ahmad tapi saking Imam Ahmad dipun riwayataken anahu utawi sak temene napa jenenge makmum niku yutabi'uhu ndereki sapa makmum huteng imam ila sabain sampai 7 batese. Nek luwih teko 7 ora usah dipeloki. Ngoten berarti. Wa madzhab pun. Wa madzhab Syafi'i lan utawi madzhabipun Imam Syafi'i annahu iku sak temene wong yarfa'u yadaihi. Ngangkat sapa wong yadaihi teng astonipun fi jami'i takbirati ing dalem sakabehane takbir. Nek Imam Syafi'i kan papat. Hadfa mangkibaihi dep-depan kalih bahu takbir. Gak nang karo salat biasa. Lah niku waqala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik la yarfa'u mboten perlu ngangkat sapa wong sing salat jenazah yadaihi teng dua astonipun illa kejaba fil ula ing dalam takbir sing pertama tok. Titik. Wa qiraatul Fatihati lan utawi maca Fatihah ba'da takbiratil ula setelah takbir sing pertama fardun niku wajib. Fardu inda Syafi'i wa Ahmad menurut Imam Syafi'i lan Imam Ahmad. Titik waqala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun la yaqra fiha syai'an minal Qur'an. Nek jarene Abu Hanifah kali Imam Malik la yaqra mboten perlu maca sapa wong fiha ing dalem niku salat jenazah atau setelah takbir yang pertama itu syai'an ing suwiji-wiji minal Qur'an saking. Gak perlu maca ayat Qur'an blas wis. Wa yusallimu terus salam sapa wong taslimata ini kelawan 2 kali salam indah talatati miturut 3 imam saklintune Imam Ahmad. Wa qala ngendika sapa Imam Ahmad salam ini ku wahidatan ping sepindah tok an yaminihi teng sisih kiwa. Penak nggih. Melok ndi pun akal panjenengan pun. Pasun. Hah? Yamin kan tengen. Iya. Ya apa kiwa? Tak kiwa kene mari. Lah iya iku Mahmud, tak Mahmud iku urusane. Do aku. Napa nih? Ini kan jelas kan? Orang maca Fatihah ya. Ndak usah, neng tok ya. Terus mau salam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Wes ya. Wes. Doa orang usah dari. Ya doa lo. Doa-doa ambek mayit siti. Lha ora ning kene ora. Iya, maksudnya ra diucapne mah. Ra diucapne sane nek doane iku mah. Cuma sing dadi rukun iku takbire. Donga-dongane niku mboten rukun. Kalau go takbir tok, Nggak tahu apa kan penting wis niat ndelok-ndelokane mayit to. Wis ta. Mboten diucapaken teng mriki, bacaan-bacaan niku. Nah iki ndak ono kabeh sampe entek. Sudah kompi. Ya Mas ya.
Asun lagi satu bahasa. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahil Fatihah. Alhamdulillah. Alaihim waladdallin. Amin.